Teniro sumembah tatan sumara ora kena mengkono iki kerat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Shadaqallahul azim.
Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ngaturaken sungkem ring Gusti, puji sholawat kunjuk dumateng Kanjeng Nabi, atur salam taklim ring muslim sesami ingkang ngarsa ngudal piwulang suci lumantar inggit kang dumadi ingkang ngarsa akan didhedhasar Al-Qur'an lan hadis Nabi. Raras rumaket angambar rumarum Mayu maratani ayuning ratri Anak Kungger Bandung anane sira adoh ing Sonawe cedhak sira raketake ana bab-bab wigati kang perlu tak dawuhake marang sira anak Kungger Bandung. Inggih Rama sadèrèngipun kula ngaturaken sungkeming pangabekti kula kunjuk dumateng Rama Prabu. Dening boten kados ripadatan dengan ndika nimbalipun putra Bandung. Yo Bandung lan sira patih prastyaning praja kula Gusti sadèrèng kula ngaturaken sungkeming pangabekti kula kunjuk dumateng Sinuwun Prabu. Yo patih ndak tampa. Bandung anane sira tak timbali awit pun Rama mireng yen to ing negara liya ya kuwi wilayah ing Prambanan ana ratu kang mangan daginge manungsa ya kuwi kang sinebut Prabu Baka. Dene pengging lan Prambanan iki caket yen mengko kadlarung-dlarung tumindake